kene. Kose. Kose. Ganteng tenan anakku. Podang kuning agawe pikirku komeng sleret ireng tak sawang tambah manis ibu bunga yen lakon nyandeng sliran ora
kijing wire sik manut. Ya. Nah, iki perkewanan iki. Ya. Ketek karo gajah. Raya HD Multimedia. BG Audio. Ya. Anak lanang dewe sok yen gede dadi pegawe tak udangi bocah manis aja pijen nangis dadi bocah sing wasis kabeh bebaya ben kalis tak kudangi bocah ayu aja mung pijer nesu yen dituturi sibu supaya mangke rahayu aduh sayang aduh mas ucap sayang Kalem Dik. timun sigarane Terus? bangun rumah tanggane Ayo ya. lalela Ya. Jan, panjenengan kuwi kan dulur-dulur kadang joget. Lah ya. lanang dewe duh lae sok yen gede dadi pegawe tukok nama soleh nek ra roti aku ya Allah takokno nganti jelek nek ra dipati aku ya Allah Aduh sayang. Aduh aduh sayang. Tak udangi anakku lanang sok yen pinter deduk berjuang. etan kali kulan ya kali tengah-tengah kauwate etan gemati kulan gemati ditimbang padha abote tak kundangi bocah ayu aja mung pijer nesu yen dituturi sibu supaya mangke rahayu Sini gunung di sana gunung di tengah-tengah pohon kenari. Atiku bingung, cukur ya bingung, menikmati gedor saiki. aduh sayang aduh sayang kembang melati mekar sore tak tresnani ado omahe Kijing miring, ayo mas kijing miring monggo perkedeng sutresno. Ya. Ading celone Kok kapan bekso? jarene kapok kok jaluk nek ayo mas kijing miring mas ucap Piye diajak? pipimu ana upane mas atimu piye rasane ayo mas kijing miring ayo mas kijing
to Mas Sunce. Marian. Iya. Anu Pak Gajah sih. Pak Gajah, ayo Pak Gajah. Pipimu ana upane. Kuwi mau Atimu piye rasane? Mau wis diajem mau. Mas, cek miring ayo Mas. Ijik miring mangan graji entek siji. Bapak Edi kuatah rezeki. Mas, Piye? miring-miring. Ya, wis apa miring ae lho. Jaja. Ayo yu. Kecing miring ayo yu. Kecing miring. Tuku piring rupane abang. Kesel miring ya kairo brangkang. Yo yu. Bos Wakino wonten ing Kalimantan. Mas Blik Sugeng Dalu. Monggo katur gantilane ngati diajeng Chandra aturan mandhap saking pepanggungan. Ayo
kabeh mangu kersane yang iki aku mau akhirin donga kondo suci katresnanku wong ayu srana hang lebur dosaku rada kesingsa sithik ra apa-apa ya Mboten napa-napa. wong jalaran yo ora sekolahan beda karo Riwi iki Niki riyen kulino mangan sekolahan, Pak. Umpama tak gendelana nanging Gusti ingkang nantokake aku kanggo tinggal antuk pinayungan ring yuang widi. ayo Mas Marsono kelingan ati kang mulya menyang endi dunungmu wong ayu aku kepeksa kelangan ati iki rumangsa rinucih Benek ring ini joget ya aku apa nih kabeh mau kersane yang didi aku mau akhirin donga tandha suci katresnanku do wong ayu srana hang lebur dosaku benek rene ra apa-apa nih Bu Benek nyaket mriki mawon. Monggo Bu Benek, monggo. Gayeng tem mriko. Ya monggo Bu Benek nyaket mriki mawon, Bu. Ben katut kesoting. Umpama tak gendelana nanging Gusti kang nantokake aku kang mbok tinggal antuk pinayun saking yang lidih Sinambi hampir resani Raya Multimedia. Mbak Riri monggo. Aturan jumeneng rencake Mbah Warno. saben ku nyawang fotomu rasa kangen aku marang sliramu
Mbiyen nate handum tresno bebarengan neng gedung ombong Saiki aja papane kanggo nyebar kepiye wartane aku tansah ngantu-antu muga liya dina bakal ketemu yo pancen kudu takoni yen to tresno ra kudu duweni ayo goyang bu apa rasa jroning ati piye maneh kudu lakoni Jas panyuwun kumring sliramu rungono tangise ati lewat angin wanci dalu aku titip salam kangen jroning ati yo tartila saben ku nyawang fotomu rasa kangenku marang sliramu mbiyen nate adum tresno bebarengan neng gedung ombong saiki ato papane tanpa ngapan kepiye watane aku tansah ngantu-antu muga liya dina bisa ketemu ayo ya pancen kudu takoni yen to tresno ra kudu duweni sakno apa rasa jroning ati piye maneh kudu lakoni jas walah panyuwun kumring sliramu rungono tangise ati iki ayo tak rungokne Kang Mas Lurah lewat angin wanci dalu terus aku titip salam kangen jroning kalbu Nek gantine cara mriko iki kebugiro niki sulku-sulku bathak yo sampeyan nuwun yo cokek mania oh alah luar biasa anjing Anonge sapi. ayo yo iya Mas Sundrak sulku-sulku bathak bathak elang elo sirong manjang solo le payung
Bibu Gayeng. Video syuting Raya Multimedia. Bos Lupun. Ya. Mojoroto ya. Ya. Gelo Mbak Riri monggo. Ayo. Gondang manis mania. Yo. Sambil Dulur-dulur gondang ayo joget. Yo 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 yo. Bude Darni monggo. Neng nganti goleki. Bote-bote mong pengen ketemu. Adyan adoh taparan mong nuruti karepe ngati. Ayo plon. Bareng saiki Maturun. ketemu. Masuk plon. Dulur saka Makasih ninggalake aku. terus. Kaya Berkah barokah masuk plon. lotu petes nelesi pikiranku. Yen pancene ora tresno kaya kandha sing prasaja. Aja gawe kala ati aku ora bakal gondeli. Maturan Mas Semplon sawere. Wah, iki dulur adoh iki. Nuwun ya, Mas. Suwe ra ketemu Ya kok. Allah, pengen jiwe dirunge. Gemese karo calan. Cara to. Dhisik jaman kulinane dolan karo kono aku. Kaya ngene lelakon. Yen ngopo kon dadak ketemu. Tak suli geni. Yen pancene dipisah. Gawe gelo selase. Aye. Alah. Nek ngendi nggonku goleki bote-bote mong pengen ketemu. Ya ya yo ya ya yo. Nadyan adoh taparane mong nuruti kareping ati. Jogete megap-megap aku ya. Kaya sinendaladi. Halo, numetes nelesi pipiku. Yen pancene ora tresno kaya kandha sing prasaja. Aja gawe gelo ati aku ora bakal godeni. Kaya ngene lelakonku. Yen ngopo kok dadak yen pancene gawe gelo ati selawase. Di
Sandra sing tak tresnani Ya Mas. Rino wengi mung tak impi-impi aku ora bisa lali mung sliramu pepujaning ati Pemburu sinden. Neng apa siramu tega ninggal aku kaya tanpa dosa atiku kerenta-renta Gusti kula Wanapura. Ayo Mas Gus Dur nek joget karo aku yo. Pokoke ora tenang ae ora usah uyak-uyuk. Mung sliramu kang dadi mani ing kalbu pindha retna kang katon malela awalku iya tansah eling najan adoh rasaku tansah sumandhe. Ayo Mbak yuk. Ayo Bu Benik jogeti. Tansah anandang kasmaran Lolole lololo lole lololo wong puneka mangcroning atiku aseku kang renggani dadi usatane aku kang nandang bronto lilan nono jagat bring sliramu tansah kandeng renteng kaya mini tuna. Aku
dadi mani ing kalbu Pindaratno angkatan mawelo pawelingku iya tansah eling najan adoh rasaku tansah sumandhe ayo joget yuk wong puneka pangjroning atiku asih kang renggani dadi usatane aku kang nandang jono lilanono jagat ring sliramu tansah kandheng renteng kaya mimi mituno matur sembah nuwun pangapunten keluarga Sambi paduan monggo lan Sambi Ngitung lintang
asik Raya Multimedia video syuting audio syuting sesarengan karwitan taruh di laras Dek zaman berdua Njur kelingan anak lanang Nien tak obeni Desa iki Rang andi Monggo Neng gunung tak sadongi saka jagung yen mandang tak sili kabeh gunung ae Sakura bisa Matur sepaduan Mas MC. Lardi laras katur. Mbak Riri. Monggo Mbak Riri. Kinara mriki Mbak Riri. Iya Mas. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammad Rasulullah.
dijaga kanthi istiqomah lan sing tumanina luwe sampurna yen berjamaah subuh duhur lan asar lan sayang diketoke pindah maghrib lan isya jangkepe yo mesrane Mama itu karo bubene aja sabrana iku perintah agama elingan sabar lan kawat Aja nganti kalah lho ya. sing kuwasa yen kepengin besok munggah swarga Pade Marsono Pade Marsono mbogile monggo Monggo. duet monggo Sapa wong sing ora